Sopo sing kuat nandang kahanan? Sopo sing ora krasa kelangan? Ditinggal pas sayang sayange, pas lagi ceru-ceru. Sing kuat ditinggal lungo, sopo sing atine ora loro, kenangan sing wes tak lakoni, tak simpen ning jero ati, dewe wes rada ti. Sadar diriku lah tutu sinten-sinten yo wes ben mung tak kenceng rasa sing ana nang jero dada tetep tak dongakno muga urip mulya isa ku mung nyuwun muga mantan matur suun isa ku mung nyuwun muga ora ketu cekap semanten.